ngarep sapa Dila dan Repa memegang mic. Wos wancine tansah dielingke. Wos wancine padha nindakake. Oh asar salat sayekti ngetoke tindak mungkar magrib lan isa jangepe prayogane ditambah salat sunahe sekali lagi yuk. Ele
anyar. Yo to yo. Ngaturaken sugeng. Aja diguyu, aku arep dadak gawe. Iki ben ketok budaya ngono kok gek piyantune diaturi tindak pepanggungan kok kan ya terus sambung sinambung tanya jawab ngono iki nganggo lagu. Ngaturaken sugeng rawuh dalu niki. Penting ipas. Konjok datang Ki Guna Suparto. Jalang saking winong kene. Pas to, pas. Nadyanto sampun sepuh parandene. Sinung ing laris. Lho, nadyanto sepuh sinung kelarisan lho. Aneng olah budaya mligi wayang kulit. Oh, lho, wayang kulit iki dalange terus muni ong, ngono lho. Ajoke kono. Berkas waras kang ing ajab muga-muga lestari. Widodo yekti Seta Konjo Mbah Guna Suparto. Oh, pas to, penting pas tebone. Ora iki aja ditokne sik to. Iku lek piyantune rong tak aturi munggah. Kuwi koke ora oleh metu wong iki lek aku ngaturi munggah ki nganggo tembang kok. Iki ben ketok le budaya. Aku kuwangen Mbak Pit sumpah. Woi aku ki saking leku repot saben dina wingi Agustusan ngetutke murid. Bocah-bocah ki ya pencar golek sandang pangan dhewe-dhewe. Bareng September iki ana event ning Dinas Kesehatan wingi bae ya. Ya nglatih bocah ya meniti gamelan, bah tiba meniti iki ya ora kuwasa. Dalem? Alah, apa gelem tak jak rekoso? Lah kowe nangis sing enong iki, nangis lho. Nangis. Aku nangis pisan, aku torok kok. Torok nulisnya nganggo O ning macane torok. Ora dislewengne lho ya. Torok iki artine bangkrut ngono lho. Nah, beda karo sing macane O jejeg. Oh, alah. Heeh, Pak ayo nyekel mic karo Dila, dikurne cah loro. Lagune tak jaluk kutangan, kudangan. Oh iso kutangan piye ta? Heeh, kur cah loro, iso tak barengi. Kinudang kudang tansah bisa lelati. Arep buka rasa tentrem ngayomi. Susila dadi tata tulodo. Gede pae jae, kudu ditindake. Gede pae jae, kudu ditindake. Ser, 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 ser. Kudang
sing ngabekti karo Mbah Kakung ngene iki. Lek mempersilahkan ya nganggo tembang. Oh ngerti lek Mbah iki piantun budaya. Ngono lho. Dadi aku ki ya putune Mas Bayu ki ya putune Mbah Kung. Sing ngemong wong loro ki ya Mbah Kung. Dadi gedheku kaya ngene iki sing gedhekne ya melu nggula wentah ki ya Mbah Kung, Mbak ya. Kowe ora ngerti kok labuh labete kanggo seni kabudayan Mbah Kung ki luar biasa. Oh, ngerti Mbak Reni? Ya, ngerti Pak Bibit, ngerti Bari Bauk. Nah, Ki Bari Bawono, Mas Wahyo Nyapulung. Iki bodho dadi wong mergo saka sebul suwe berkah pangestune Mbah Kakung. Kamto Gondrong ya to. Meseni ya. Napa neh? Edi ya ta. Edi Sukamto. Kuwi kabeh iki putune, kabeh iki anak-anake Mbah Kung. Oh iya, iya. Sapa? Ya, Mateni, ya. Mateni. Lah iya, Pak Parni, Bu Wati, ya. Lah iya le. Bu Wati bengi iki ya iso kleru jadwal iki lho. Wayahe saka Soko ki ngetan terus medun ning Serabah iso menggok ngalor ning Bata Putih. Lah iya. Titenono. Iso lalen lho. Lalen to lalen, heeh. Lah nyuntro. Rombongane dhewe akeh ngalor ngidul temu dulur, temu kanca. Ha iya. Yo tak ajab bocah-bocah ki bisa sabar tapa brata bertahan mempertahankan seni budaya khususnya pewayangan ben wayang ki saya ngrembaka ben wayang ki saya sempulur ben wayang ki tetep bertahan di era gempuran goyang pargoi. Oh iya ngesake dawuh. Mula bocah-bocah iki karek percaya karo ora aku ora ngecap kenek kok titeni kowe saurunge pandemi kae. Ya bener iso nabuh, bener iso ngalor ngidul. Ning ora kaya saiki nyait. Pacak saploke lho ngene lho cah, kowe iki lek melok wayangan sampai ruwatan kudu gelem nabuh ben oleh angsar berkahe dalang pangruwatan ben ruwat sukertamu umpama kowe isih katutan sukerta minimal rezekimu kuwi wis rada lancar nadyan ta ora temonjo. Ning tenan saploke kerep nabuhi Mbah Kung, saploke kerep nabuhi ruwatan, manjing ning dunia wayang dadi yoga laris kabeh. Ngendi-ngendi ngengko, ngendi-ngendi ngejak, dadi yo ngono ki alhamdulillah disyukuri. La ing sakartum la ajitanakum wala ing kafartum inna ngadabi lasadid. Kuwi sing diapalne cacah. Nah aku ra ngono. Nang ora ngono. Rezeki iki ora kanyono-kanyono cah, ibarate min ghairu layah tasib, jereke Mbah Yai Ahas. Jadi rezeki iki datang dari arah yang tidak kanyono-nyono, piye to basamu iki? Karyono iki wis ora eneng, kanyono terus. Lah iya ya, muga-muga swarga tundha sanga Kang Darso, Kang Karyono, bala kumbiyen padha wis murut kasedan jati muga-muga neng kono dadi sarana ngamal ngibadahe ana ing jagat seni bisa kanthi sarana sampurna sowane pangeran. Ya. Lah ya amake dhewe mbiyen nalikane belajar SMA kelas 2 mayang kira-kira 2 jam sak lakon Narayana Ratu termasuk Pak Kancil, Pak Jito ki melok nabuhi ketoke. Oh iya. Nalika semono SMA kelas 2 belajar mayang secara otodidak wong aku ya ora wani beguru nggone daleme Pak Kito ya aku wis sungkan genah wedi karo Swargi Mas Anung ya ajrih. Ya yen dilalah Gusti Allah paring dalan terus iso sowan sekolah ana ing Institut Seni Indonesia ana Solo. Ora ketang piye-piye aku nglandang adikku lanang ya Mas Bayu kuwi ya mantene lanang iki. Alhamdulillah wong loro iso metu saka kono dadi sarjana seni kabeh, ora ketang piye-piye. Lah iya. Kuwi engko ya ngono tru sing bedhong kuwi sarjana pendidikan. Sing demung kuwi engko ya arep menyusul dadi sarjana pendidikan. Nek ning Surabaya wis Sita itu ben mulih iki nyelok adine desa kon. Kon, Uno, kon, tole. Ngono.
Ngono lek arep mlayu ning gone Mbah Poti, kon. Tole ngono terus e. Kan piye ta, Kang? Piye karepmu? Wah iya. Kabeh dadi anu. Lah sing nipung kowe ora kok etung, kuwi sarjana agama. Sarjana agama. Oh, piye mangsamu? Sarjana agama kuwi calone. Kowe ora ngerti dek mulang nganggo swalepis, Pulang murid iki lho iso nganggo swalepis. Iki ngeneke iki dideleh ngendi? Aku jan gumun. Lah iya. Mbak Reni dilae lek ora iso kaku kira-kira. Ayo. Ijan aku yo gumun. Aku ki buka Instagram tak delok to, aku nyawang koyo kaku no. Aku yo kaku kok mbahno tak delok tak buka tak wali HP lho. Sing didelok wong ayu-ayu dhek yo melu kaku to jereke. Ahmad Sumiati. Iki meng rengu wis disajikan. Karyane Mbah Bak sing liyane apa, Nduk, Pak? Seeling. Anu apa klambi wungu to, Apa kencana wungu? Oh, kencana wungu. Lek sing tulung agungan lagu-lagu tayub sampean apa sing pekaremane apa? Nek tulung agungan lagu tayub apa? Apa yo sak karepmu no. Mosok lamunan ditayubne ya ora. Nonen nong. Roji rolu nempat. Murid gue didik. Wes saiki sing gerang-gerang SMA njalukin roji rolu nemo peh. Dan kaya kaku aku bocah saiki. Apa, Pak? Sampean apa? Langgam. Saping gunung aja. Saping gunung. Oke. Oh, nyaut mic. Diaturne Mbah Kakung, engko mari caping gunung Mbah Kakung diaturi tindakno pepanggungan. Aturno dhisik caping gunung. Dek jaman berjuang jarene wis menang katurutan sing digadang bel gombal kambel nate janji ning saiki apa Jamu. Gak eneh kaya ini. Lah aja ngono cah. Ayo Pak, terus napa? Iku tak kepruk lho sing nipu. Dutang dit ladi. Bol kumpal Gang Duna dulu ya. Tak.
lo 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 leng lo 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 leng le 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 leng le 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 leng lo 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 le long lo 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 leng man ber doang lo lo le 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 Pos tuplak hop sik mandek ambekan sing demung kok gek rene bar kene tak jamoni ya kita join cik boyoke sesuk ben awet wis enom boyokmu rong kanggo menawa lho kuwi lek kerep ya mbuh wis sik menawa kok yuk Fa masalah matur nuwun salahku ngiringi Mbah Kakung tindak panggung disupoti engko Mbah Kakung disuwuni berkah bawa pokoke ming kuwi kong kula mbeta bocah anyar king Tulungagung ayo Mbah Kakung disupoti nganggo gethuk bar ngono Mbah Kakung tindak rene kowe ya rene ya tak jamoni sore-sore